Yuk, hadirnya ada lagu itu Pak Jaya bersama Satria Rimba Indonesia. Ada ayah. Duh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lampun tresna kanak kendhat saking coba tarewangi tapateni lairi tresna kang suci kasunyata yen to aku sliramu isih nyawiji kasunyata kagem panjenengan setuju. iya ayang-ayang mbak orang kasunyatan. Oh iya ayang-ayang lali ya sebelah yang ayang ini Boten rasane ati kanada semiting pria hanyawa aku kowe lapo katresna goyang bareng-bareng ayo Des jaluk ojo sekriteria tanya aku kowe lapo katresna Dikongsi tambang hadirnya untuk Pak Jaya. Ada ayang itu. ngerti katresna iki yen to aku sliramu rati aku
Satu tembang ayang gimana guys? Ayang. Yen awak aku ratoyan mangan, yen bengi tak sepuluh isian, sing tak pikir londo telas wetang darah, dadi manten sepasang kau wis untuk mangukir asmara kono, hatiku bingung saya pikir ora rumoso, bukan ora yang masa ketiga, rondo telas tanpa kata elektro, ora broto disompe ora tumono, ora kangen disompe kok omelan ora rindu dicamoni sayangmu, bisa mari yen bisa dadi bojomu, urut sampai tu ketok atrapomu, urut sepuluh ketok tapi alasan rada telas sing telas apa Mas Yen? Awake apa nek kuwi? Mas Iqbal yo sikat. Yen awak aku